saking bolenggah tamu sinedhati kintan sahwinantu saking pagurmatan kebareng mangke hanampi tondo sasmita hambok pilih risang pinanganten sarimbit riwus nyarso manjing sasono direngga mentara saking sasono masanggra nedhengipun sampun paripurna hangrasuk busana kasatriyan. Lampai pun sang cundo kolaku prasasat nitih perahu layar candrane so. Iya oh, iya leheran banyune segoro anggia numpak prahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nang kan dikira kasatria becik bali wae kene seso esro tumandang jambur gawe sudah lihat ga MB gedlok sragen GBRJ audio sound system BJS video sone. Goyang terus mbak lo lerap lerap banyune meser-meser anggia numpak prahu layar ing dina minggu ke pariwisata citra gambar sinan kok katengaten saka foto cuja sepole sore witek kalo opo katon kawe awe rayo kare becik bali wae kene seso eso tumandang jambut gawe Lulus Raharjo kebareng manjing wontering sasana arinengga risang mranten sarimbit kinarika petik gambaripun sinaran putri Domas Patah sakembaran Mbah Manggolo Subuh sinaran Sang Cundaka Laku kinarya Tondo Yekti prasasti binjangipun saking wolenggah tamu sinedhan kakung sumawana putri kebareng sabar sawetawis sangrantu lumatri adicara candhakipun niki kinarya suka pari suka sinarian Sang Cundaka Laku utawi cucu ing lampah ing mangke dirarsa daya-daya manjing sasana arengga kinari atur pasugata panglipur
ngiras pantes manem berapa yang sambil lelenggan. Kemarin hangam bali caos puninga hambok pilih pepaya sing kidangan ten sarimbit ing mangke kasto tering pujang garing sanggarya sukma ayu sanggarya segeng sampun kawentar kundang sa'i dinginus wantoro punasto tering bajiri pun mbak sukma keparang wijil saking tatah waduk ngelebak gerubugan makarya sinaringan RA Rental Audio kapundut gambaripun Cakra Foto Jogja. Kebareng sang cendoko laku riwus nyosyoko ingga tiara satur pasugoto panglipur nyumangga sini mas baris ayo kok uter-uteran gitu baris madep rono kabeh siji-siji ayo siji-siji alah ke ngarepe nah ya disiap gesek siap brek cendik dewe ngarep oh gak yosak. Oh alah yo yo koyok petelot ngono. Ngarani anake wong kok koyok petelot kowe iki lho. Lencang depan gerak. Alah mundur. Iya. Yeah. Ora tutuk rodok maju. Nah, koyok sepur. Tegak. Gerak. Madep rono gerak. Alah, wong ngabani kok ora cetha iki piye to kowe? Lah rono ki apa? Rono iki kanan. Eh? Kanan. Ngiri. Oh iya baleni. Hadap kiri. Brek. Nah, ngono kok ya. Susuku mblorot. Oh iki rambok kencang sing bakoh kok ya. Iya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dereng kompak mas, sampun dahar dereng pak. Sampun sing mriki, sampun dahar dereng bu. Sampun tak baleni pisan kas sing gelem jawab salamku tak dongake mlebu swarga. Amin. Biasane dongone banci iki mandi lho Mas. Banci nek dongo mandi. Lah iya, baleni pisan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing paling banter ngarep dhewe nggih Bu. Nggih, nderek pitepang Hanggladi Wanu orang bilang tak kenal maka tak sayang nggih Bu. Ditepangke nami kula Nurlita Prengganing Tias Sucipto. Lah jeneng kok nglokor iki lho. Lah jenenge ngono. Wis penak rek Cipto. Asma Kinarya Jopo lho Mas. Asma Kinarya Jopo. Ana artine? Karepe Nurlita. Nurlita iku cahayane wanita sing paling ayu dhewe. Ayu napa mboten, Bu? Ayu ora? Ayu. Ayu. Ah ngono karo batin Mas. Alah banci rek. Lah ngono ndak ya cethomen kowe iki. Lah iya. Salah jengipun Sucipto. Prengganing Tias. Mamah lahirke kula teng isor dapuran Pring Mas. Dadine omahku ki ning Ororo. Iya. Amene rumah sakit rak ya rada adoh. Mlaku dhisik. Mareng teko Pring-pringan ki wis mbrojol sik. Dadine iki ya artine ngono kuwi mau. Prengganing Tias. Sing terakhir Sucipto. Susune lancip mergo ganjilan boto. Dadi ya ketok gedhi. Pripun Mbah kok ndelongo pawon Mbah? Mbah nyawang susu. Giginya tinggal dua kok nyawang seger men. Jenengan nggih purun Mbah? Alah, dajal tak takoni paringi asmo sinten? Oh, Jasmo. Oh, alah momo. Kowe iki ngene wong sepuh kok Jasmo iki lho. Lah piye? Mbah Jasmo. Oh iya, Mbah Jasmo. Kualat dasi malik lho Mas. Mbak Nurlita. Nggih. Mbah Jasmo batin. Aku ape gelem isin karo buyutku ngono jare. Iya. Oh gak apa-apa ngono pi yo apa yo jek iso ngadeg. Lah kowe iki ngrembug iso. Ayo Ndok Rene Cahayu. Dikenalke setunggal nggih Mas. Ha nggih. Iki iso wong kene dhuwur-dhuwur ayu-ayu. Isa ayu ngene sing riya sapa Ndok?
Mboten ngertos namine. Mboten ngertos namine. Takoni sik sing rias sapa? Sukma Ayu. Sukma Ayu rias kondang kaloka mijil saking waduk ngelebak. Waduk lebak. Oh, main ning tengah kali lho, Mas. Ning tengah kali iki. Lah iya, regane murah, riasane jan apik tenan, wedhus mencret susuk. Rek ana rek rego rek wedhus mencret lho. Lah piye ngene iki ya iso dibon lho, Mas. Bayare ping 3. Weh, lah kok iso? Isuk awan sore lunas. Jenenge ya lunas. Lah iya kan ping 3. Oh iya. Ayo kenalan namanya siapa? Nama saya Nyesha Rahma Ristiani. Mireng, Bu. Namanya siapa? Sing jelas sapa? Inessa Rahma Ristiani. Inessa Rahma Wistiani, ayo mundur. Produk Ines iki ya, Janayu. Rene, Nduk. Oh, buat di dhewe iki. Oh, alah ya ya. Pabrik susu nek. Ngarani wong kok iso. Lah piye Bangkok lho, Mas? Buat di dhewe. Alah ya ya. Iki mah ya anake sapa? Kenalan, Nduk, namanya siapa? Nama saya Nila Yudianingsih. Nila yu, iwak apa piye kok Nila? Masih sekolah? Masih. Kelas berapa? 2 SMA. 2 SMA mundur. Yo, iwake diundurke. Nah, iki. Wah. Dur ning cilik. Awakmu mung sak kilan, Nduk. Pakan imbokne pora. Ayo kenalan, namanya siapa? Christina Amalia. Christina, wah jenenge iki apik-apik ya, Mas, tenan. Dasar elok. Tiang pundi niki? Tiang mriki. Daerah ndi jenenge? Pulo Pulung Rambe. Pulo Pulung Rambe. Pulung Rambe. Pisane saking pundi, Bu? Geneng ki ndi, Bu? Purwodadi. Oh, Rejosari kono. Wah, kono ya ana banci siji sing cangkeme ndomble iki lho, Mas. Kedung Rejo. Lah iya. Kowe kok ya apal men to kowe? Masih sekolah, Nduk? Masih. Kelas berapa? 1 SMA. 1 SMA. Mundur, untungmu gepak benges iki lho. Kok ya bar mangan ora nganu ki ya ngono kuwi. Kenalan sik Cahayu. Iki cendik iki ya, go rebutan wong ket mau. Namanya siapa? Siti Kurniawati. Oh, alati Siti. Jenenge sing liyane apik-apik iki jenenge Siti. Oh, alah. Lah nek Siti apa ya ora apik lho. Mosok? Apik lho, Mas, wong jaman biyen ki jan kok. Alah. Masih sekolah kelas berapa? Sudah lulus. Oh, wis lulus. Lho cilik dhewe kok wis wayahe ngedu ki piye? Lho liyane dek do sekolah iki kok mentes dhewe. Oh, alah ya, Rene Nduk Cahayu. Ki sing endi sing ki ya Rene? Alah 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 lele. Mbok uyel-uyel ki napa janjane iki lho. Wong nyawang susu kok dhewe neh dicel-ucel neh. Dingeti wong akeh iki lho kok ulet-ulet wae iki lho. Kae ngingeti syutinge madhep rono. Nah. Sesok awan mlebu Indosiar. Acara apa kuwi? Patroli, Mas. Ainge, Mbak Nurita nggih bar mlebu Indosiar, Pak Bu. Lere acara apa, Mas? Azab. Azab. Kae lho ngerti sote kok nglirang, lirik lho. Oh, kadare cor-coran kok ya. Oh, alah. Madhep rene. Kenalan. Namanya siapa? Didi Eko. Sopo? Didi Eko. Didi Eko, perkenalkan saya Nurlita. Sik, rasane piye, Mas? Enak tenan. Enak tenan. Oh, ala ngetoro, Pak. Ngetoro. Ngetoro piye? Ngetoro nek doyan banci. Oh. Biasane manggolo nek diambu ki ngene wong ngindari iki kok malah nyoh ngono. Oh, ala koe guys. Kulinane pasar manuk atake. Lah yo. Yo ora. Mbak Nur, Mbak Mas Eko kulino ning pasar manuk mergo tuku pakan manuk. Lah iya wong kulino open-open manuk. Wong kulino open-open manuk. Masih sekolah apa udah kerja, Mas? Udah kerja. Udah kerja. Wis duwe calon durung?
pun. Mpun, ah belok ngas nanggap, ya rada mundur. Kirene le cah bagus, kene. Eh? Oh, ojo. Oh, iya njaluk padha aku diambung, Mas. Oh, ngoten. Iki dicolok kesek yo. Tak undangke kae. Yo sih, iki ya gedur karo Pranoto iki lho. Ki, ayo. Hello Kitty ki. Colokke, lha kuwi colokanmu nggo apa? Jangkrik. Omak grek aku kene. Yo kono kon mateni sik, kok colokke ngono. Lah yo karo kuwi yo ora pinter mateni sik. Wis. Yo colokke. Mungkin iki arepe matur sik ben ora mak grek. Ngono nek mak grek sing senen tukang so. Oh ngono. Yo jajal. Iki lho ngisor. Yo. Colokanmu ngelmen to tata, apa ora dicolokan kowe iki? Lah ora duwe kok, Mas. Kene iki bumpet kabeh. Wis, Mas. Pun. Yes, dek dah. Yo. Ayo duk. Metu duk. Banter ke. Ayo, satu. Awas Mas, ayo awas, awas, awas. Yo, yo, minggir. Satu. Ayy. Duk, metu. Uangin yang di mau, turu mobilnya mau. Yo. Lala ya Allah Gusti ki manggo sapa to ya ya nabrak wit ki oh alah ya ya lala terus terus astagfirullahaladzim rene se alon-alon jajal joget yo baru nang kene ra tau sinyal nesu. Ala anake sapa? Mas gak krungu blas, Mas. Piye iki? Banter ke yo. Yo joget. Ala yo yo. Alah Gusti, hup. Sik ana Mbak Wiwi, Mbak Lili, Mbak Kumala. Mbok Sandi, piye carane mateni iki? Iya, kok pateni kok kono kan yo mati musike. Oh ngono, yo wis pateni. Nah, yes. Musiknya kan dia mati wong kok ya kurang menakal ngono. Jamput. Wes pecah nisan. Gelase oh alah yo yo. Tukang son kok nombokke wong iki lho. Oh. Alah yo dia peranaan kok ngene bareng. Ki iya. Mbok e opo? Ditok tawon. Cek rene, Nduk. Mas. Iki suarane kok ya maleh iki lho. Bu entok e ngekel nek kepoyo. Alah yo Gusti. Ngono nek kepoyo malah. Sik dikenalke yo Bu, iki suarane kok malah maleh iki mah piye? Bu, niki lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Kok ana suarane yo? Sing kene dajal. Lanang apa wedok, Bu? Lanang dajal rene. Sik. Tak takoni kowe lanang apa wedok? Wadon. Wedok no, Bu. Lanang apa wedok? Alah lanang kok ya ngomong wedok iki lho. Oh, ngono kok ngomongnya wedok. Alah ya apa? Aku di anak ini ki mentolo tak pacul tenan no, Bu, Bu. Bokongmu nyiseh. Goblok iki lho. Benek ke ora bener rene. Lho susumu nyiseh. Ngosek Mbak Nur, dalam tak urus ki anting-antinge merek apa? Kondom. Jadi anting-anting iki sing mudeng bapak-bapak iki, Pak. Sing kulino nganggo ngene iki sapa, Pak? Ayo, ayo. Kae lho sing go ketuke to. Nur Lita. Dalam ratoto blas anakmu iki. Kandhani kok. Alah yo anting-anting kok teko sutra iki mah piye. Kenalan sik, Nduk. Namanya siapa, rumahnya mana, matine kapan? Ayo. Matine kapan? Sepi bro, jadi anak aku ki sepi.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Hello Kitty Laura Tarima. Weh, jenengmu iso apa Hello Kitty Laura Tarima? Ono artine iki? Ono. Artine apa? Hello Kitty. Hello Kitty. Boneka sing ayu dhewe sak donya. Tarima. Laura se. Oh, Laura. Laura. Lanang ora wedok ora. Lanang ora wedok ora. Tarima. Tarima. Ditarik langsung mlumah. Monggo Pak icip-icip Pak. Mah. Tarima. Lho sing arep nari kowe iki lho sapa? Lah yo kurang ajar kuwapro ndasuwe kok. Pak yo, ayo Pak 15.000 Pak jadi kok towo malah kok yo wong kok oh alah yo iki mau kurang siji njaluk kaya aku dikenal kene. Ayo Rene. Ayah. Ayo mau aku kenalane ngene. Nah, namanya siapa? Terus jenengku sapa? Diambung kiri kanan. Ngono nduk. Ayo nduk kenalke. Ini padha lanange kok wedi iki lho. Kenalan. Namanya siapa? Kok malah guyu? Nyeluk diambung cah iki. Loh, kok gum rasa kok wis ku. Kenalan nek ra krasa to mah. Baleni, baleni. Urung roh aku. Ya. Heeh, nah, kenalan. Kenalan. Lebih. Padha lanange kok wedi iki lho. Iya, Mbah, iya, Mbah. Jenengmu sapa? Marga. Marga, gua antuk epo jenenge Marga. Warta apa Wardi ngono kena. Nah, musiknya ngasake napa? Nggih, diparingi musik panglipur. Yuk, sak lagu terus balik ngono nggih, Bu. Kosek Mbak Nur. Nah, hey. HP-mu mbok sandi piye carane buka? Iya, nyo, cekelindo. Nah, nyalake, Mas. Iki lho, Mbak ngene de gumun yo. Alon-alon Mbak Yu. Iya aja galak-galak iki Nur. Heeh, satu permintaan kinerja suka-suka ada tepung kanji. Kowe apa lapor neh pe dadi operator si Son. Ayo bareng iki Hello Kitty. Iwa gak akan sinabi keluarga gendengin. Iwa ngebatin dari foto keluarganya iwa gak akan. Cukit ayo. Pena Rondo.
Yen kawula
sak cermong lampali. Mong seme hatur puji karya raharjo. Hasrat